Alhamdulillah wa syukrulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah. Iftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah fa aqulu la haula wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Thumma qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi 'ulumihim fid dharaini amin ya rabbal alamin. As-salik min tariqil dzikri ka ta'ir al-majiddu ila hadratil qurbi. Wong sing ngambah dalan, wong sing kepengin caket dhateng Gusti Allah, pengin iso ngerti dhateng Gusti Allah, cara sing wingi bahasane niku ben iso napa jenengane, ben iso manunggaling kawula Gusti, ben iso ngerti maknane lan ngrasake hakikate ibadah. Niku cara sing paling apik ngagem zikir. Nek sing kala kepengker asrong fil fathi min sairil ibadati. Zikir niku cara sing paling cepet, sing paling ampuh nggo gawe nyaket dhateng Gusti Allah. Carane niku dalane niku dalan tol. Padha-padha ajeng teng kutha, padha-padha ajeng teng Jakarta. Sing setunggal lewat mergi sing biasa, sing setunggal lewat mergine jalan tol. Niku nek ngagem jalan tol langkung cepet. Lah ben kene nek wong sing ngibadah-ngibadah lintune takorup, cara ana wong sedekah, ana wong infak, wonten lintu-lintune napa sing selain zikir niku tujuane iki takorup, ngalap utawa nyadong ridhonipun Gusti Allah. Lah ngibadah-ngibadah sing lintune niku ibarate teng Jakarta sing sanes liwat jalan tol, ya liwat dalan-dalan bodol niku. Sing bola-bali wonten lampu merah, wonten cegatan dan lain-lain. Nek nganggo cara zikir, dengan cara zikir niku ateges sami kalian lewat jalan tol. No. Lah nek jalan tol mriko kan bayar. Lha iki bayare kanggo zikir. Bayare kanggo zikir. Nah, zikir sing sak cepete kaya dalan tol menika, ketika zikir nika diibaratkan tiyang ingkang ajeng tindak teng Kutoarjo. Nek wong sing nganggo zikir cara teng mriki niku ibarate kaya dene manuk. Kaya dene manuk sing mabur. Ujug-ujug tekan torjo. Nek sing boten nganggo zikir, nek sing wasalik min ghairi tariqil dzikri kazzamini alladhi yazhafu taratan wa yaskunu ukhra. Kaya dene wong ora iso mlaku, wong lumpuh mlakune ngesot, kadang mlaku kadang ngasuh. Teng mriki bahasane kadang yo mlaku apa yazhafu taratan wa yaskunu ukhra. Kadang mlaku terus nek wis kesel ngasuh. Niku ngesot. Bandingane ngibadah kanthi liyane zikir kalih ngibadah nyaket kanthi zikir niku bandingane kaya wong ngesot karo manuk. Kira-kira cepet sing pundi, Mbak? Cepet manuk, mabur. Aja kok manuk wong biasa sing normal. Sing saged tindak ngoten iki tetep dangu. Lah napa malih niki bandingane padha karo wong sing ngesot. Niku ibadah-ibadah liyane. Mula kanggone kita ingkang badhe ngresiki ati niku jalane nganggo zikir. Mergane nek kanthi zikir kala wingi pun dibahas, zikir menika saged sak wayah-wayah, saged sak wekdal-wekdal
bahasane orang ndelok wayah, orang ndelok papan, zikir niku saged. Teng pundi mawon saged. Benten kalian salat. Nek salat onten wektale. Ya ana wektu haram salat pembaran masalah. Selain onten wektale juga enten syarat rukune sing kudu suci badane, suci panggonane lan suci penganggone iku salat. Ning nek zikir mboten kenging-kenging mawon. Mula dalan sing cepet nggo beningke ati ben saged nyaket dhateng Gusti Allah niku carane kanthi zikir. Kanthi thariqah. Nah, kula le wong salawangsul matur, lah hubungane kali thariqah napa? Hubungane kali thariqah niku sekedar mungkin bisa dikategorikan penyemangat. Penyemangat. Kula le wong salawangsul matur, sing wong kulino zikir nganggone ming domongi karo wong kulino zikir nganggone ora domongi. Nganggone pun baiat niku pun benten. Dadi nek sing nganggone baiat ya wis kudu rampung. Nek sing mboten baiat ya kadang rampung ning kadang mboten. Kadang mboten sak geleme. Kaya sing dicontohke teng mriki biasane Nihadul Mustaghfirin misale mujadah Nihadul Mustaghfirin sing wonten teng musala, wonten malih nek Selasa akhir nika teng masjid, wonten malih nek Kemis napa nika teng kecamatan teng desa-desa, wonten malih sing Purworejo Kulon Progo setiap malam Kemis pon. Nah niku yo nek pas males jan mboten mujadah bablas. Nek pas males ning nek pun ditorekoi, mpun dibaiat. Alah ya sak males-malese ya maca. Toh ya le maos mboten kedah madhep kiblat. Le maos mboten kedah kalih lenggah. Mulane kula senenge ngoten niku. Mulane kula nggih seneng le kesah-kesah, betone beto konter sing nika lho tasbih digital niku. Le kepenak niku dadi kok bar sembahyang dikire toreko nang dalan. Ya karo mepel niku sih. Lumayan nang dalan dadi ra ngalamun. Lu angsal mboten? Angsal. Mangke nek kira-kira dalane kok dawa, le kesah tebih, ya berarti macane akeh. Nek mboten tebih, ya paling sak napa ketentuane zikir niku, misale ketentuane zikir sing saking toreko kok 100, ya 100. Nek sing punjul, ya tak punjuli. Sak tekane nggone. Ngeten niku saged. Nglakno mriki sing saged nguwataken zikir niki thariqah. Lah monggo sing dereng niku do sami tanglet atau pundi Mas? Terserah. Wong niku sami. Maksudnya sami intine ben saged ngajegaken zikir. Mriki tanglet kalih Mbah Kiai, tanglet kalih Mbah Ji Sungai, Mbah Rol niku nggih saged sing pengin teng pundi berjan. Biasane toreko niku nek napa bika baiat niku biasane teng sasi suro. Biasane. Kadang-kadang ya ana sing napa jenengane arep toreko tanglet sit. Lah toreko nek nang kana macane apa ping pira niku dadi mboten sae malah. Pokok sampun niat dugi mriko dilampahi. Jadi mangke kan dibimbing teng mriko. Mboten takon-takoni toreko penake sing ndeyo dilulu dikire sing cendrek. Sami teng putih-putih sami. Carane benten ya. Cuma teng mriki wonten mursite, wonten sing ngarahke, wonten sing marahi lah bahasane nek toreko niku. Terus wonten sing majib. Nah, wonten badale barang. Lah niku ben kanggo nyepetke tekan utawa saged takarrub dhateng Gusti Allah. Niku teng mriki dalile wonten niku. Zikir niku umdatut thariq wa akbarun minas shalah. Luwih gedhe daripada salat.
Keranten apa? Ya salat niku ya termasuk zikir sih asale. Salat niku barang ya zikir. Ya kados niku wau lah. Wong salat niku ya napa wonten syarat rukun dan lain-lain. Oh. Wajma'u annal fatha fil laili aqrabu minhu fin nahari. Satrasipun para ulama sampun sepakat bilih kebukae ati kanggo nglakoni zikir iku luwih gedhe kemungkinane utawa bahasane zikir niku luwih khusyuk biasane teng wanci dalu. Zikir sing aqrabu minhu, zikir sing iso luwih cepet tekan niku nek zikire teng wayah dalu. Termasuk dalu ya qabla subuh utawa ba'da subuh. Lo wonten toreko sing mewajibkan toreko sing napa? Yeling amal kudu wengi, wonten. Yeling amal kudu bar maghrib, wonten. Yeling amal kudu ba'da subuh, wonten. Ye kena diwaca bar maghrib, kena diwaca bar subuh, wonten. Wonten malih sing toreko bebas, terserah arep diwaca kapan, sing penting sedina sepisan diwaos. Iku ngoten menika. Lho kagem zikir, zikir niku ngaten menika lah. Monggo ya sekedhik mbapa sekedhik kita ajegaken raketang teng mriku badha salat. Raketang badha salat terutama ingkang zikir-zikiripun menika sing rada cocok karo wong lanang ya selawat. Nek selawat iku rata-rata nggo gawe pesugihan. Lho estu niku kadang-kadang nek wong nek cara Mbah Alwani la haula wala quwata illa billahil aliyil azim niku nggih termasuk. Selawat niku nggih termasuk. Selawat utaminipun nalika badha salat diwaos ping 3. Selawate ya selawat terserah jenengan saged naria, saged tunjina utawa selawat napa. Selawat Jibril nggih saged. Intine ben mangke saged istiqomah, Istiqomah niku lek kepenak biasane angger ditempelke kalih jadwal salat. Maksudnya ditempelke ya wiridane digawe badha salat niku biasane istiqomah. Nek kok wiridane ditempelke utawa didelehke tenggen wektu setengah wengi, misalnya jam 12 dalu misalnya, niku lek istiqomah abot. Ning nek badha salat insyaallah enteng. Paling enteng maning bar maghrib. Iku paling enteng. Lo raketang ping 3 napa ping gangsal dingseni selawat. Sing dikurungi sedinten minimal sedasa. Minimal sedasa kan cara badha salat ping 3 ngeten. Cara badha salat ping 3 ping gangsal wekdal salat pun gangsal welas. Lah niku selawat sing marekake rezekine tambah jembar. Pun ngeten niku mawon sekedhik ingkang saged kita matur. Mugi-mugi wonten manfaatipun. Mugi-mugi kita sedaya dipun dadosaken ahlul zikir ingkang saged zikir taqarrub dhateng Allah Subhanahu wa taala sehingga dadosaken keluarga kita dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, berkah lan barokah, berkah umuripun, berkah rezekinipun, berkah dzurriyyahipun lan berkah sederhanipun. Amin Allahumma amin. Kathah karopatan yang kita punten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.